Lah kita sepersatu. Mas Robo, ajakannya mas ajakan. Srekel, Suratin. Nalikane kowe ninggalke aku, brebes mene rasane ana batinku. Arep mangan rasane kaya radoyan, arep ngombe rasane mandek nang gulu. Ayo ayo Bebang ayo ayo aku semulan sama Rino wengi mung gawe bingung atiku, tak lali-lali tancah katon malela, tak endane malah katane mata. Wato anak gue dipikir no. Ora pokok ora basa saben wayang wengi nggen mapatur bela ayo sing gawe bingung atiku anak gue dipikir no. Nalikane kowe ninggalke aku, berarti rasane ana batinku. Rasane kaya ora doyan, pahondok arep ngombe rasane mandek nang gulu. Aduh sing ora ada apa dipikir lo Katon malelon tak endane malah katane mata ayo lilo sajane aku wis lilo ayo nanging atiku wis ora bisa napa sabar wayang ningsir mapatur Bantuan, kalau pecut, gantos, kotor,